Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa innaka la umitunya wa kinsuna salam. Sayyidina Muhammadin wa kinsuna nabiyyin. Wa alihi wa sahbihi. Alhamdulillah membesarkan bukti syukur yang bertahun kepada Ta'ala dan yang on the team bukan menikam kita satu tempat bukan yang jani pun hati sudah almarhumah ingkang panjenengan satu jeniku dipun suni doa doa pun kegandengan kali adik kula niko sampun sumare genep setunggal taun menika mila samnika kita sebagai umat Islam niko wajib ndongakaken mugi-mugi arepipun adik kula musirah menika dinten sampun menika dipun ampuni sedaya dosanipun lan dipuntami amal-amal sainipun Allahumma amin. Rahmat lan salam kita terjumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad salam semua dengan keluarga para sahabat para benaripun dipun kita wonten ing majlis dipun menika kare kekayutan menika kawula minangkani sohibit bae Allahumma agungipun nuwun dumateng poro sedaya sedoyo dan sekaligus matur nuwun lan ugi sugeng rawuh mugi-mugi penyunipun keluarga punika mriki panjenengan saged melaksanakan kali isoleng ikhlasi penggadih menika.